Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi. Semua hadrati Imam Ghazali, semua hadrati Syekh Abdul Al-Qasim. Nafa'an nabihim amin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu Rabbuna ala Nuh Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma madaya wasi'ah. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma madaya wasi'al. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fi dharni amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tandai? Bayanu, ya. Bayanus surutil batinati min a'malil qalbi istiratul khusu'i wa hudurul qalbi. Bayanu utawi bayanus suruti utawi keterangane syarat batinati kang bangsa ati batin min a'malil qalbi saking penggaweane ati saking penggaweane ati bistiroti kelawan syarat kusuk wa hudurul qalbi lan hadire ati. Dingi diterangno macem-maceme lakon salat ana sing wajib ana sing sunat. Regane kadang wajib ora diperhatekno, sunate dilakoni tenanan. Cara salate Fatihah kuwi rukun, maca subhana rabbil azim iki sunat. Tapi kadang dipentingno maca sunate timbang maca sing rukun sing wajib. Lah salat kuwi eneng padha karo wong, ya eneng ruwe, ya eneng jasate. Salat eneng ruwe, ya eneng jasate. Ruwe salat khusuk mergi dibakas
jasate salat ya termasuk karena Rabbil Andimi kuwi termasuk jasad tapi ora penting ke sunat ke sunat cara wong ngono nggo rambut yo nggo kuping raneng ora apa-apa tapi wong sik urip tapi ati kolbun ati wong ora ndek ati ora urip atine lorone wis wong ora beto sehat salat yo ngono ati termasuk penting khusuk lah rukun termasuk sing penting apa teh paru-paru rukun lah kana Rabbil Alamin sunat cara ngono ya kuping tangan tapi eneng ati kok ora neng tangane cara wong ya wong tapi ora sempurna ya wong tapi ya ora sempurna ya wong tapi ora di rambut saru ya ora sempurna lah rambut kuwi termasuk cara syaratnya rambut tangan ora neng tangane tetep urip wong ora di tangan ora di kuping ora duwe apa jenenge alis sik urip wong ora ndek alis tapi ora sempurna ya wong tapi ora sempurna cara salat ya salat tapi ora sempurna mau salat kok ora maca subhana rabbil andimi kuwi cara wong ya wong tapi ora duwe alis lah iki sing dibakas saiki sing batin termasuk penggaweane ati lah disaranno kon khusuk lan hadire ati iklam werwasira perlu diketahui anna setuhune adilata dalika setuhune dalil-daline mengkono kasiratun iku akeh dalil yang menerangkan wong kusuk ki akeh syarat kon kusuk ki akeh anna saturi adilata dalika dalile mengkono-mengkono wong kon amal qalbi kusuk ki kasiratun akeh pamin dalika setengah saking akeh apa kauluhu dawe Allah taala wa aqimis sholata lakukan salat kanggo apa to lidzikri krana eling ingsun wong salat njerene karo Gusti Allah iki perintah wa dhahirul amri utawi dhahire perintah al wujubu iku wajib perintah salat kon eling ki amrun iki perintah dan ini perintah wajib hakim dirikan salat untuk mengingat aku ini perintah ki perintah wajib kowe salat ngopo njer eling Gusti Allah njer eling aku jere Allah lah perintah eling iki perintah wajib wal ghaflatu utawi lali iku tudhatu dzikra lawane adzikra ing dzikir lali itu lawannya ingat nah, salat kok lali berarti orang lakoni perintah mergane wong kon eling nalika salat kon eling sing disembah sing diuneni sing dijaluki Gusti Allah kok lali berarti ghaflah ghaflah itu lawannya dzikir mergane no ayate aqimis sholata li dzikri lakukan salat untuk ingat padaku paman sapane wong ghafala lali sapa man fi jami'i sholati ing dalem
sekabehane salate wong. Lamun ana wong salat kok lali, kaifa kaya apa yakunu ana sapa wong mukiman iku jenengake atau mendirikan risolati maring salat li dzikri karena eling ing Allah. Aneh wong kok salate lali kabeh. Bagaimana orang itu dikatakan mendirikan sholat wong de lali. Padahal perintah sholat itu dzikri karena eling Gusti Allah. Dengan selali terus bagaimana dikatakan mendirikan sholat. Kaifa kaya apa yakunu ana sapa wong sapa man iku mukiman wong sing nglakoni to jumenengi li sholati krana salat. Padahal salat iku li dzikri krana eling Allah. Li dzikri krana eling nang Allah. Wa qaulu dawi Allah taala wala takun lan aja ana sira iku minal ghafilin saking wong sing padha lali. Padahal perintah Allah wala takum minal ghafilin kok aja lali nyereling aku salat. Pergi salat kanggo eling aku aja ngantek kowe lali. Regane nahang larang sapa Allah wa dhahiru lan dhahire larang iki at-tahrim haram. Salat kok lali iki hukume haram cara iki. Marai akimi perintah lidzikri lakukan salat itu untuk mengingat aku. Lah berarti wonge lali berlairing. Lah lali iki cara kene at-tahrim haram. Wa qauluhu dawi Allah taala hatta ta'lamu ma taquluna. Hatta sehingga ta'lamu weruh sira kabeh weruh ma ing barang taquluna kang padha ngucap sira kabeh. Wis salat kudu ngerti apa sing mbok unekno. Wong iki kudu ngerti sing dunekno. Lah awak dhewe kadang kok muni tok ora ngerti. Domene kok sing angel. Bersama idan fatorot wis ora ngerti. Wong sing muni iya kana Buddha dan raro artine hanya kepadamu aku menyembah, hanya kepadamu aku minta pertolongan. Iya kanastain. Lah kuwi ada wonge ora ngerti. Lah kowe maca apa sing waca kudu ngerti. La'ak budu mata budun saya tidak menyembah yang apa kau sembah. Mergene kene dawuh Allah taala wis salat kuwi hatta sehingga tak lamu weruh sira kabeh weruh ma ing barang takuluna kang padha ngucap sira kabeh. Lah iki kata talum ataupun iki taklilun dadi taklil jelasake linahyi mari nyegah marang wong asukroni kang mendem. Aja ngantek kowe ora ngerti sing ucapno sebab apa wonge mendem sing duneno ora ngerti wong mendem. Lah iki mergane kata taklun iki li taklil mencegah supaya ayat iki turun ngene wong sing mendem ora ngerti apa sing diucapno mendem. Wa huwa utawi mutradun iku berlaku fil ghafili ing dalem wong sing lali al mustagriki kang bangetake hami sejo
bil waswasi kelawan ridu pengridu to waswas wa faridunya lan mikir dunya akhire krana mikir dunya sing diucapno ora ngerti kanggone wong sing lali nek salat kuwi ngadhep Gusti Allah kok iso lali kena apa marai karena terbenam di dalam memikirkan pikiran urusan dunia wa qauluhu lan de Allah edaw Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi dawuh innamas sholatu angin utawi pestine salat iku sinto tomim tok ya to ning sini innamas sholatu angin utawi salat tamak kunu iku eling mengharap supaya dia ingat wa tawadhu'un lan tawadhu salat itu ialah wonge supaya tenang sakan ayas kunu tamas kunu berarti satu hati supaya tenang dan merasa andap asor tawadhu tawadhu nonggone sapa ndat sing gawe langit mergane salat itu dikawiti fatoros samawati saya menghadapkan zat yang membuat langit mergane wong kon tawadhu zat sing gawe langit patoro mana khalaqa patoros samawati zat sing gawe langit wal ardi lan bumi mergane wong kudu anteng salat kuwi anteng wa tawadhu lan DP Hasara iku ngringkes bil alifi kelawan alif walamilan lam wa kalimatuna kalimat innamanging pestine nganggo innamas sholatu ora innamas sholatun ora ning alif lame kalimat litahqiq nyatakake wa tauqiti lan ngukuhno hanya nganggo innamas sholatu salat itu hanyalah merasakan tenang dan tawadhu berarti jika alif lam mim dikai kalimat untuk menyatakan kesungguhan wa tauqiti lan memperkuat tauqit memperkuat wa qauluhu lan dawe Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong barang siapa lam ora tanha nyegah hu ing man apa salatuhu salate wong nyegah anil fahsai saking elek wal mungkar kemungkaran lam yazid moko ora nambah minallah sang Allah illa kejaba bu dan adoh lamun salat kok tidak bisa mencegah dari penggawaan elek lan kemungkaran berarti Allah tidak akan nambah wong kuwi kecuali malah jauh pada Allah ora malah parek ora malah ingat pada Allah man sapane wong lam ora tanha nyegah hu ing man apa sholatuhu salate wong anil fasai sange penggan elek wal mungkar kemungkaran lam yazid ora nambah ing ma lam yazid ora nambah ing man Allahu sapa Allah ora tambah parek tapi illa budan kejaba tambah adoh
ora tambah eling tapi malah lali. Ini salat harus bisa mencegah dirinya dari perbuatan fahsya dan mungkar. Wa sholatul ghafili utai salate wong sing lali iku la tamna'u ora bisa mencegah minal fahsya wal mungkar. Lah, kenapa ora iso mencegah salat ora nyegah kemungkaran? Karena dia lupa. Lupa ambek sapa? Lupa sing disembah. Lah mergane kene salate wong sing lali kuwi ora iso nyegah sangka penggawean elek lan kemungkaran. Berarti salat iku tok salat tok tapi lali. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kam pirang-pirang min wong qaimin kang jumenengi salat kandu utai bagiane man min sholati sange sholate wong at-ta'abu wan nasabu kangelan lan pegel pirang-pirang wong sing salat ora oleh apa-apa kejaba oleh pegel karo oleh kangelan. Pegel tok rukuk sujud tapi ora oleh apa-apa. Apa sebabe? Sebabe dhek lali. Mergane pirang-pirang wong sing salat ora oleh apa-apa nggo salate hanya mempengaruhi dirinya hanya kangelan mbek pegel. Wa malan ora aroda ngarepake sapa Kanjeng Nabi yang dimaksud Nabi bi kelawan dawuh iki ilal ghafilu kedua sing lali iki kok iso ora apa-apa kenapa salate soale lali apa lali sing disembah padahal sembahi Allah ki mergane wong salat kudu duwe angen-angen Allah itu ora lali Allah itu melihat Allah itu mendengar samiun mergane eling karo sifate Allah Sami'un tur basirun melihat Allah itu melihat dan mendengar apa yang dikatakan orang. Mergane wong akhire iso elingne aku madhep dat sing ora lali, ora uta dat yang melihat dan dat yang melihat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ora ono lil abdi keduwe kawula min sholatihi saking sholate wong illa kejaba ma barang akola kangen-angen mindah saking salat itu tergantung seberapa dia ingat angen-angen lamun ora angen-angen yo ora ning salat laisa ora ana lil abdi iku keduwe kawula ora ana bagian min sholati saking sholate wong illa kecuali ma barang akola kang mikir kangen-angen mindah sing salat janjane salat iki oleh yo apa sing dipikir nang salat kok ora mikir blas ora oleh apa-apa. Mikir piye? Mikir yang saya sembah itu Allah, yang saya tunduk hanya Allah. Allah itu melihat, Allah itu mendengar. Mergane wa tahqiqu lan nyatakake fihi ing dalem ma annal musolliya sedune wong sing salat iku munajin bisik-bisik robbahu ing pangerane janjane salat kuwi hanya munajat bisik-bisik ngomong-ngomong robbahu ing pangerane wong muni iya kana
na'budu wa iyyaka nasta'in. Mergene pengen oleh ganjaran sholat kudu angen-angen ya ora oleh apa-apa. Mergene tidak ada apa-apa bagi hamba dari sholatnya kecuali apa yang telah mereka pikir. Sing dipikir kok nggo desel to ya oleh desel to. Salat kok sing oleh desel. Sing dieling kok pasah utawa mengi wong tukang ya oleh pasah tok ora oleh apa-apa. Mergene kan laisa tidak ada lil abdi untuk kaula bagi hamba min salat di salatnya illa ma aqala min kecuali menurut apa yang telah mereka angen-angen sange salat. Soale salat kuwi menghadap bisik-bisik matur nang pangerane azza maha luhur wajalla maha agung. Kama kaya barang waroda kang tumeka bi apa ma al khabaru apa hadis sebagaimana yang telah diterangkan dalam hadis iki masuk ngarep kuwi. Wal kalamu utai ngomong aneng wong kok ngomong mal goflati sertane lali. Wong ngomong kok lali sing diomongi sapa? Lah wong kok lali laisa ora ana bimunajatin kelawan bisik-bisik albatatu mesti wong ngomong kok lali sing diomongi berjelas wonge kuwi lali kuwi mesti blas ora ana munajate ora ana bisik-bisik. Sing dunen iki sapa kok lali? Lho sing dunani kuwi presiden kok ngarepne presiden kok ngomongnya gombal berarti lali nang gone sing diomongi. Contone ngene walau lamun to halafa sumpah sapa insanu menungso aneng wong kok sumpah pimuni kala ngucap sapa insan muni piye la askuronna nyekti syukur ingsun fulanan ing fulan aku matur nuwun karo wong iki wasna muji ale ngatas fulan tur muji wong apik aku syukur wasala nyuwun sapa wong hu ing fulan hajatan ing kajat. Iya aku syukur aku butuh garam menjaluk garam. Sumanuli jarot berlaku. Sumanuli jarot lumaku opo alfadu biroba pelapat adalatu kang nuduhake ala hadil ma'ani ing atase iki makna tapi berlaku ala lisanin ing lisan fin naumi dalam turu aneng wong turu matur nuwun aku butuh garam tapi wonge turu lali blas ngono ki lam yabira ora ana kebagusan gane apik blas piyamini dalam sumpah ngono ki sumpah arane apik blas soalnya wonge lali kenapa lali turu wong turu ngomong ora dianggap akhirnya tidak dikatakan baik walau jarot senajan melaku berlaku ala lisani ngatasé lisane wong apa meneh fidul maten ing dalam peteng pones peteng wis ra roh wonge makat muni turu menisan matur nuwun kok aku padahal kok cakeme tok wonge ya lali. Aku matur nuwun aku mekir kok gedang garam bane. Tapi ora roh wonge kathik ya muni dheke turu. Muni dasarane gunane matur nuwun ya ora gunane wong ora roh. Peteng detemenisan. Wa dzalikal insanu utai mengko menungso hadir ku hadir. Ya neng wonge tapi ya teko wonge tapi turu layak rifu ra weruh
kundurahu ing tekane wong. Ya wonge ya teko yeneng tapi ya salat tapi ra neng tiba kan salat. Ya salat tapi blas carane apa-apane wonge turu. Ya eneng ketoke jungkar-jungkir. Ya ketoke muni matur nuwun, tapi ra neng sing ra ngerti sing diuneni. Mare dhek turu. Wala taro lan ora ningali sapa wong hu ing man. Layasiru ora dadi baron iku apik piyaminihi ing dalam sumpahe wong. Mbok sumpah demi Allah aku cinta padamu karena kau telah memberi aku bopo. Alhamdulillah pemane munine ngelek menisan. Alhamdulillah aku kau nggo dhuwit 3 juta. 300 ora 3 juta. Matur nuwun ya matur nuwun. Aku buta ora dhuwit tok tapi yo garem 4 kintal pemane. Tapi kok muni tapi wonge turu. Iki contone wong sing salat tapi lali. Krana begini. Baron iku bagusi fi yaminihi ing dalam sumpahe wong. Najan dhek sumpah tapi yang turu. Krana layakunu ora ana apa kalamuhu ucapane wong kitoban iku muni wanataka tegese ngucap mau sertae wong padahal iki wonge lali tunggu sumpah prasane tok ya ora muni ya ora ngucap wanataka lan ngucap mau sertane wong man malam moko ora yakun ana buate wong iku hadir fi qalbi dalem atine wong atine ya blas terang ora muni sing muni kok cangkeme tok kathik dhek turu lah dhek kathik ya senajan teko tapi ora hadir fi qalbi dalem atine falau kana moko lamun ana tajri iku lumaku apa hadil kalimatu pira-pira kalimat ala lisani ngarasane wong senajan iki berlaku pada lisane tapi atine kok ora muni illa kejaba annau sadune wong fi bayadin ing dalem waktu padang linahri ing dalam rino ya ora ning wong pokone nang peteng cara rino kadang-kadang sik eneng pengaruhe rino kathik gofron lali cangkeme tok tapi atine ra eling kowe iki bar muni apa kok njaluk sarapan yo sarapan sapa mesti ngono marai lali likaunihi karena anane wong mustagrikun iku kerem mustarikul lami karena wong yen marang mustarikun kerem kami mikir bifikrin kan pikiran minal afkari saking pro pikiran dia terjebak dalam karep lan mikir walam yakun lan ora ana laude wong kosdun iku sejo amin biwajil kitab lan arahe ing ngomong biwajil lan wong alkitab ing ngomong ilahe maring tujuan marai dhek lali nek njaluk serapan Pak tapi wong turu serapan apa gule mamane tapi dhek turu takoki kowe apa yo ning apa mesti ngono mare dhek turu yo ngomong tapi turu dadi iki nutkoten ucapan
lam yasir ora dadi sapa wong lam yasir ora dadi baron iku apik ngono iki fiyamin dilema sumpah senajan munine wongane munine bener paceh tapi tidak direken kebaikan marai wonge turu senajan lamun munine puwaseh cara wong salah pate kayu pasir kapra iya kana butuh tapi wonge lali manane apa ya kana butuh senajan paseh mulai muni tapi ora dianggep wala lan ora fi annal maksuda sedune kang disejo minal qiraati saking qiraah wal adkari lan zikir alhamdu ing muji wasana ulan tegese muji wa tadarru ulan DPDP wa doa ulan tuwa mes janjane sing ducamno kan zikir muji DPDP Allah tapi karena lali jane tujuane ya zikir ya maca tapi lali wa sing dumongi kuwi Allah azza maha luhur wa jalla maha agung wal qalbulan utawi ati bihi jabil ghaflati kelawan ketutup lali mare ati tertutup dengan kelupaan mahjubun dialing-alingi anu saking Allah kuwi Allah lali sapa lali Allah nalika salat lali Allah merga wong pe salat kudu memfokuskan ora terus regane nang wong kok moro Allahu Akbar iki kurang fokus hatinya ditata sik wala yara moko ningali sapa wong hu ing Allah padha sing dikarepno ki Allah lah wong iki iso lali karena tertutup dengan kelupaan saka Allah iki wala yashadu lan ora nyekseni hu ing Allah bal balik wa utai wong iku ghafilun lali anil mukhatabi saking sing diomongi lali sing diomongi iya kana butuki Allah hanya kepadamu Allah aku minta aku menyembah dan aku minta tunjukkanlah kami jalan yang lurus sing dunene iki sapa jane Allah tapi lali walisanu utelesan ya taharraku iku berubah lha yo muni cangkeme yo muni yo paseh bihumil adati kelan hukum adat muni iya kane tasdite yo roh kuwi eneng tasdite mane hanya tapi karena wis dadi adat karena wong sing diuneni dhek kok lali marandat sing muni diuneni iki kok cangkeme kok muni iya ka kuwi adat padhekah ngono kuwi maaf adahu gawa adoh hadai ing iki wong anil maksudi saking kang disejo bisolati kelawan salat jauh sekali apa tujuan salat itu mahu ada adoh gawa tenan hada ing iki anil maksudi saking disejo bisolati kelawan salat iki bagasane kan wong ndir khusuk nganggo akimis shalah lidikri la khusuk kuwi panggonane nang nggone ati isite atine kudu hadir mergane wa kuduru qalbi bagasane liyane sing diterangno kuwi kan bedano iki wajib iki sunat nek rukuke iki wajib
lamunine subhana rabbiyal azimi kuwi sunat dene kok jangan tok rapopo beda karo Fatihah ya kudu muni ra kena nggo diangen-angen tok ya kan butuh iya kan astain ya kudu muni tur wonge ya krungu beda mbek subhana rabbiyal a'la sanajan nggo angen-angen tok ora apa-apa soalé kuwi sunat beda karo rukun sing bangsa pengucap ya kudu muni at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah ora thayyibatul thayyibatu lillah wonge ya kudu krungu ucapan kuwi soalé iki rukun sing bangsa ucapan lah ucapan yo kudu muni tur wonge kudu krungu kuwi rukun pengucap beda mbek Robbi firli sanajan ramuni ora apa-apa Robbi firli atine muni ampunilah aku warhamni kasihanilah aku sanajan ramuni tapi atine angen-angen lah tujuan sing iki tujuane salat alati kang suriat disyariate apa salat litaskinil qalbi krana netepake ati litaskinil qalbi krana memperkuat ati wa tasdidi dzikrillah krana nganyar-nganyarno eling Allah ya salat kuwi kan memperbarui zikir nang Allah isine regane akimis sholah lidzikri dirikan sholat untuk mengingat aku warusuhi lan tumibane akdil imani bundelane iman kesimpulane wabil jumlah kesimpulane ono sing penak kelawan gemblengane manane kumpulane apa kesimpulane fahudurul qalbi utawi hadiri ati wa te hadiri ati iku ruhus sholati ruwe salat mergen diterangno salat kaya wong ya neng gauta batin ya neng dohir ya neng roh aneng salat kok ra kusuk berarti wonge ya wong tapi ra neng ruwe berarti batang lah nek terangno fahudurul qalbi utawi hadiri ati wa ya hadiri ati iku ruhus sholati ruwe salat wong salat kok ora neng ruwe ora neng kusuke ora hati-hati ora hadir berarti wong tapi ya ora neng ruwe ya mergane kudu salat kudu hadir lah ngene iki kudu latihan nek donya wong iki negara nang ora iso kusuk kudu latihan ping pindho kudu duwe karep era ndek karep ora ngarah aneng rokok nang ngarepe kan ndek karep rokok ya nganggur ra ngarah mergane wong kudu duwe karep karep apa karep hadir ati apa hadir ati hadir ati kuwi ruwe salat salat padha karo wong kok ora ruwe berarti mati mergane kudu ngaji iki bedane iki wajib iki sunat kadang sing dipentingno sing sunat lali wajib lali rukun sing penting kuwi takiyate maca liyane kuwi termasuk Allahumma inni a'udzubika min azabil jahannam kuwi sunat cara wong iki rukun iki sing penting apa penting getih apa penting paru-paru lha wong kok ora nang paru-parune ora getih ya
padha karo wong ya ora iso urip. Dene kuping ketok kuwi termasuk sunat, tapi ora diwaca ya wong tak ora di kuping tetep sik diarani salah. Lah wong kok raneng kupinge ya wong senajan kupinge iki ilang saiceh. Waman sapane wong uri arafa weruh sira salati ing rahasiane salat, wong kok ngerti paham tentang salat, alima iku ngerti sapa wong anal ghaflata sune lali iku tudo dia lawane. Ghaflah ki lawane eling. Lah wong kok ngantek lali berarti lawane lali kuwi ghaflah. Lawane eling kuwi ghaflah. Padahal sirus shalah kuwi kudu eling mare perintah Allah aqimis sholata li dzikri. Lakukan salat untuk mengingat aku dari Allah. Kowe eling mbek aku bicarane salat. Salat entek lali berarti lawane. Lah lawane iki jenenge lawane eling. Lah itu eling kuwi sirur shalah rahasiane salat. Man sapane wong arupa weruh sapa wong siros salati ing rahasiane salat alima weruh anal ghaflatun lali iku tudo dia lawane rahasiane salat eling kuwi bayanul ma'anil batinah keterangane mane batin bedane batin bedakno uripe salat cara wong aneng ruwe. Wallahu a'lamu bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mergane wong iki kudu ndonga, kudu njaluk nang Allah supaya kusuk ranggo usaha tapi ya kudu ndonga. Isite kusuk lawak dhewe ora tau ndonga, isite kusuk ora tau ndonga blas. Ya termasuk sing ngomong birenge doae terus awam doae kok jenenge wong. Lah iki kadang nggo muni tok, kadang yo lali tenan. Lah mergane wong biyen nek ngulang salat iki kula berbinasik soale ati iki anggo serangane setan. Lah panggonane kusuk ki nang nggone ati. Lah atine wis diujat-ujat karo setan. Akhire ape kusuk yo angel. Lagi Allahu Akbar eling. Wong tandur, wong papat. Ilang kabeh. Wone nang urusane akeh. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Paling ora ngaji, terus ngaji kak neng rime no sepeda apa kejeguran nemen-nemen no gampangane. Ora nek tau ngaji ya. Ora tau ngaji jegur jungkir wale tenan. Paling ora sek neng rime. Alhamdulillah.